Nggih. Semester pinten? Semester akhir. Saya tak tunggak-tunggake dadi biji-bijipun yang karo Amin. liyane nonton. Nggih, Pak. Dan tak sinden kaya. Nggih, matur nuwun, Pak. Ulang nggih. Nggih. Nang ben iki nggih, derek kula. Nggih lagi sepisan iki, Pak. Rasane kurang apik, laki pisan. Nggih, matur nuwun, ulang. Ceritanya dipun Nggih, mila cendeng. Dari kedepanan kami kelas siswa. Nggih. Adae kok jeneng santri. Nggih. Santri pondok Salin. Pondok Ramadan. Rapane kok nyulang. Nyulang niku napa? Nyulang niku gawat. Eh? Oh, mboten. Kula lemah lembut. Sing Sampun ya ide ngeten sampun kabeh kita dhewe. nembe. Nembe dari ajar. Dan kurang jam. Sing Pak. Nah, dipun yang terakhir dan tepano warga masyarakat ini. Sing mila cenderung Pak. Dari kedepanan kami kula kan. Kok anu lho, bahasane kok padha. Tepangan. Kok Sebenarnya pripun? Kok ini kan bahasa biasa. tepangan. Mul ide bisa. Nembe. Nggih. Pripun? Mboten, Pak. Insya Allah, oh kali bunyi berarti. Boleh. Dia dari waktu bagi saya ya. Jenengan teko to, Pak? Ya. Muga-muga jadi jenderal kabeh. Sing Sakit ganti bumi. Tidak apa ada. Matur tapi tadi kula dados wedok niku bapak gampangan mau. Boten badhe mempersulit kali para warang. Tapi di antara satu monggo badhe nembang napa niki. Kula boten ngakeh. Dan terusnya ada. Saya aku jalur dulu piye topi lah Jenny iki kula nggih. napa apa Bidang sari nggih. bisa tadi nah Langsung mawon iki, apa wae. ini saya bawa jangan latihan ngomong kayak wae ora apa-apa ngomong kayak ya apa bagus. Kalau aku dengan satu pikantuk melakukan sangu pakai Pak Ahmad ya. Nggih. Atur nuwun pakai Pak Ahmad ini. Nggih, Mas. Iki kasih datang iki nggih. Kon yang penting dengan Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun kagem Pak. Sinten Pak Ahmad. Nggih. Segenap pengurus datang
DPD Partai Golkar. DPD Partai Golkar. Mugi-mugi dipun paringi sehat, lancar rezekinipun. Oke, Golkar jaya kanjeng. Selamanya ya. Selamanya. Terus diperhatikan. Bukan zaman kabar. Masa sih? Oke. Jadi latihan terus gitu bisa. Dulu kira-kira kalah ya soal. Anda jenol bahasa sampean itu tentangi menunggu. Tentangi bola soro. Terus saya dari sampai itu situ, tapi, saking YouTube, Bapak. saking YouTube, saking YouTube saking nih. Ini saking mbak niki ibu-ibu. Oke, yang di sok pinta Mbak Nini atau pinta Mbak Nunu dari nanti kuliah. Ini kasih. Datang ke Universitas Medika. Kampusnya begitu. Dan kampusnya di datang Bojonegoro. Bojonegoro jadi. Jalan Mangga. Oke. Dia itu. Apa iya? Benar. Begini situ ya, tinggal nomor ID. Terus Kulo niki rada gawok kali putranipun Mbak Nunuk sing ndi? Sing apa niku? Bonan terus. Dia kan kerja buat sih. Kuntir ini. Jangan. Ampun, malah cepet sentiku sing tak rapate anak niku. Ya sing bayu niku. Dereng gajah malah. Kok gatahe betul. Nah, pun Ojo ger, ojo. Dibutuh rapi pekat. tapi dia enggak mari nyetok meningnya tadi aslinya nggih tasik pengen. Pengen ngaleh gor. Ini keempat niku. Sampai jadi wong bojo. Nggih, Pak. Ini padha karo wong. Ini kok arate niku gitu. Nek sejatine nggih mirip-mirip. Mirip aku Bang. Ternyata perkataan. Ayo Sobi. Mana silakan. Besok dapat katakan
Banten kula dhewe iki kira terserah. Maka kula budak selantene sukses tuh. Apa nek ngapunten nggih. Ngapunten. Memang harus itu lah. Enak apa ya. Aku budak terus. Monggo dimenangkan. Umpamano Nakodo itu tapi kira-kira si itu ini anak loh. Ini guru lah. Iya. Di pelatihan ini ya. Nah ini kok di rumah kok apa ini dekat rombonganku tak beno ragam ya. Oke, pakaian kuning kafe. Nah, ayo terus. Midan sarwinas orang tadi berkoko, apa mau kenal di pelajari. Ya sinau vokal, sinau antar vokal juga ada. Ya udah, ini awal-awal loh, apa nak? Ada kan? Mata, ya sudah terus.
Ingin lho. Wis tak dijepret ngomong rapot itu apian gurunya apian tapi saat ini kemarin mau hutan dulu gitu pisan pribadi kula matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Ketua DPD Golkar Bojonegoro lantak sedaya para pengurus pengurusipun DPD Partai Golkar Bojonegoro sampun kersa nimbali Petruk kados kula menika sarana. Lajeng ingkang kalihipun kula matur nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Imam ingkang sampun menata prabu menika kula suwuni panggung menika ngupataken Pak Imam